Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, aduh. Muji syukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene dina iki ya awake dhewe kelakon sowan ana ngarsane para pepundhen sesepuh, pinisepuh kang mapan ana ing Desa Tajur, Kecamatan Kandang Serang, Kabupaten Pekalongan kene. Mapan ana ing wisata Sikujang ya, Nduk. Iya, heeh, Mas. Iki kuwi saka keluarga Agung mapan ana ing Tajur kuwi duwe hajat apa. Iki keluarga Agung mapan ana ing Desa Tajur Kandang Serang kuwi ya kuwi ngadane sing diarani Legenonan utawa Bersih Desa, Nduk. Oh. Legenonan utawa Bersih Desa, heeh. Ora tedhe ngaling-aling pancene biyen udakara sadurunge Covid pandemi 19 kae awake dhewe iki jane wis dijopo ana papan kene.
ngomong ah mulai ki jane ki jope wis suwe udah karo wis 3 taun nek waktu semono ki ana pandemi COVID-19 akhirnya ditunda nduk. Ngono ya maaf ayo padha ndongaake ana ngarsane para keluarga agung kemapan ana ing desa Tajur kecamatan Kandang Serang kene sawuse desane diruwat muga-muga ing desa Tajur kene pinaring ana adem tipake paring ana sing padha dadi petani nggone nandur paring ana sempulur apa kang tumanem bakale semi dikalesake saka ama penyakit ya nduk. Amin amin ya rabbal alamin. Ora ngake ngomongake kuwi sing padha ya kuwi sing padha dedagangan didonga-dongaake muga-muga anggone kulak murah adol bisa dadi larang sing padha pegawe muga-muga padha mundak pelangkate kang sarto ya kuwi dhuwur belanjane. Amin amin ya rabbal alamin. Sing luwih utama meneh nduk kaya padha ndedonga nang ngarsane Gusti Allah muga-muga COVID-19 ora ana manggon ana ing bumi nusantara kene kendang keli banyu mili. Amin ya rabbal alamin. Iki sing baku COVID-19 wis padha mulai mereda ya maaf. Ning tak suwun senadyan to COVID-19 wis padha mereda ya ta. Protokol kesehatan dan pola hidup sehat ayo padha diterapkan awit iku mujudake ya kuwi. Kuwi budaya sing apik, Nduk. Oh iya, haah. Sing arane wisuh kuwi ya budaya sing apik, haah. Mergane bakteri-bakteri virus-virus iki bakal mati kena sabun. Oh iya, haah, haah. Seneng kurang kaya dina iki dene awake dhewe kelakon sowan iki rombongan komplit saka Sanggar Seni Pedalangan lan Karawitan Madukara utawa manunggaling paseduluran Karawitan sing mapan utawa manggone bersekretariat ana ing Desa Ndororejo Kecamatan Ndoro Kabupaten Pekalongan. Mah. Penabuhin nom-noman kabeh ya, Mah. Nom-noman bagus-bagus ya to. Sindene tur ayu-ayu, tur blanjane ora mati dhuwur. Iya. Awak dhewe sowan mrene kuwi ya ora ijen iki nganti bintang tamu. Oh iya, bintang tamu saka adoh iki sajake. Oh iya. Saka ngendi? Saka Banyuwangi sajake. Iki sing kondang ning Tajur kene tanggapane 15 juta dhewe. Oh iya. Sopo iki Mas Ipeng Porot saka Banyuwangi, iki pensiunan dukun santet. Oh iya. Monggo kangge jemenaken Mas Ipeng, monggo kanca-kanca dipun sepet, Cok. Yo. Mantan pensiunan dukun santet nganggo ireng-ireng wis pas pokoke. Astagfirullahaladzim. Inggih. Wilujeng dalu Mbak Yuli. Inggih, wilujeng dalu Mas Ipeng Porot. Iki kabare kok ya keduren temen. Pripun? Iki dudu bintang tamu. Lah apa iki? Ya mung apa ya? Nek bintang tamu kuwi aku dune lintang. Heeh. Lah aku nggone rembulan ya, Mas. Kuwerane perbakin Mas. Perbakin kok persatuan badho kinclong. Rada milong-milong. Alhamdulillah kena nggo nambahi padange lampu. Nggih. Ngaturke kula salam mriyen Mas. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturke wilujeng dalu kanjeng panjenenganipun Bapak Lurah wonten Tajur Kandang Serang ugi bapak-bapak perangkat desa ugi badan supe konco-konco panitia luar biasa ya wae dhewe kok rame-rame ning kene iki ana apa iki bal-balan Mas. Oh iya oh iya aku bal ya lali Mas. Alhamdulillah
sakit sowan wonten tajur mriki sampun nderek mangayu bagyo hajatipun Bapak Lurah warga masyarakat Dusun Tajur Kandang Serang mereka ruwat bumi menopo ruwat bumi pamile gendonan Mas nggih mau wis pira 3 taun nggih wis 3 taun aja kula niku ning dereng kelampahan amargi COVID-19 Mas iya pancen karyonah 19 kemengke kok corona iya corona alhamdulillah iki yo wis diparingi kabeh sehat wal afiat nggih pangestunipun Mas sampai akhir hayat ngoten nggih matur nuwun katur dumateng para lenggah warga masyarakat mriki mugi-mugi tansah pinaringan guyub rukun amin mugi wonten tajur mriki tansah pinaringan subur makmur gemah ripah loh cina amin ya rabbal alamin yeah. Wayangan wis bebas iki ketok yo ono sing nyuting-nyuting barang luar biasa wis pokoke tak sing ngoten iku sing lengkale kula pokoke sinden eni peto kudu melu pokoke yo iki yo luar biasa sindene oke yo oke niki wedo kabeh entar ayu-ayu wong kabeh iki Mas yo wong rumah sakmu la yo demit mau luar biasa pancen yo madukara iki luar biasa yo gone yo nom-nom tur yo iki ketok ono kuwi yo kok sing siji nganggone buntelan kabeh sirae apa Mas liyane blangkonan iki kok nganggone blake napa oh mboten nggih alhamdulillah iki komplit wonten sing putri wah ini luar biasa ini wah wonten sing putri wonten sing kakung wonten setengah putri setengah kakung oh berarti apa kuwi setengah-setengah lanang ora padha lora nggih Laura kowe nggih ha nggih aku napa yo ono polisi oh yo niki nah nggih alhamdulillah nggih request saking ibu-ibu PKK Desa Wisma Dukuh Combong wah persaken napa Mas kangen mengersake kathah niki nggih sepindah wonten Sri Huning nggih pakai bawa nah kowe siap mbo untut manggung perahu layar siap di caping gunung nggih tunggal bekas tunggal dipun pinangkani Mas mriku dasaripun ugi wonten namula Mas wonten semangga nggih kula masrang langkung rumiyin asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh mugi sehat selalu nyuwun lagu liwung saking Mas Nopi Asmara Kutharaja sing nimbali awake dhewe tanggal 19 wingi oh 19 wingi niku wonten pamundutan malih sing dalu padalang badhe nyuwun caping gunung Bapak Rasekan Kutharaja. Lah kok sing saka Kutharaja ya sing padha nusul mriki. Nika sing saking Luragung iki nusul mriki wingi kuwi kula bareng nimbun nyangin wonten mriku. Luragung sing saking Lebak Barang nggih dugi mriki pokoke. Luar biasa. Kok jawane sing meking pokoke. Ya. Tapi termasuk apa yo saya pribadi mengapresiasi untuk warga masyarakat Tajur. Nggih. Ini Pak Lurah maju sekali desanya. Oh nggih leres Mas. Saking majune sampai ning kebon kuwi diwene AC ora. Wah. Jek kuwi kuwi iki ora AC Mas, iki panen hawane iki adem. Oh, panen hawane adem. Ora tak. Aku wis arep matur karo bapak-bapak panitia Mas, AC-ne dipun pateni mawon. Ha nggih Mas, menika lagon setunggal mbaka setunggal dipun pinangkani Mas. Menika wonten caping sing paling kata caping gunung. Nggih, mila caping gunung dipun aturaken langkung rumiyin. Nggih, monggo. Nika badhe ngaturaken presiden sing napa sing idola. Idola. Idolane sing nyaron pokoke wis janjian pokoke. Oh, ngono iya Mbak Tanti saking Bojonegoro. Monggo kanca-kanca kangge njumenaken Mbak Tanti pun sepeca. Blorong kowe nduk. Pripun Mas? Kok nganggone cuwicu dhuwure putih? Ayo kan. Ya ora pati ya, Dean. Ya Allah, aku dandane jam 5 lho Mas, mosok ora dialem kok. Ngalem ngono lho. Mosok kowe dandan awake jam 5? Jam 5. Nembe iki rampung. Nggih. Sing rusak sehere kok. Ya maksud iki pasang. Iya. Pasang apa niki? Pasang lambi. Awit mau lambi ini nangiringan ya. Pasang gincu, oh, pasang iya. alis, pacang. Ben
pasang opo kuwi jenenge kuwi? Niki. Rambut. Rambut opo? Nggih pokoke lah. Pokoke ben ketok menjolos ya. Nggih. Wilujeng dalu Mas Dalan. Nggih, wilujeng dalu Mbak Tanti. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, panjenengan pripun? Alhamdulillah sehat. Wingi niku jenengan ijin niku wah sing nyaron niku pun banyak. Niku napa gelagelang bumi manus maning jajalane setan ora doyan demi turan dune. Nggih. Kon njem karep dhuwit karo jenengan pokoke. Wis cocok iki ya. Ayang Gombes. Jenenge sapa jenenge? Gombes. Oh, Gombes. Gombes kuwi gom. Gom karo Gombalan. Gombalan. Bes. Bes, beser. Gombes. Kuwi panjangane ngono. Kaya kadang banyu Gombes ya. Kuwi Gembes. Oke, Gembes. Nggih. Ayang Gombes. Mohon maaf ya, aku ini hari ini berjanji. Hari ini berjanji lah, kayak kepriye. Aku janji, arep ngei sing anget-anget ora. Lali aku ne ora WA. Oh. Ora di nomor WA ini nomor pripun? Nggih, mboten gadah. Nah, anu nyoba mboten gadah WA priye wong ning kene HP ora kanggo. Kok iso le. Mbok ket mau isine kotak, wae. Jaringane gedhe aku. Nggih. Niki ngaturaken sugeng dalu kagem warga masyarakat Tajur mriki kandang serang. Nggih, Bapak Lurah, Ibu Ugi, pemerintah desa lah kabeh kumpul. Bapak Camat ugi rawuh wau kados iki. Nggih. Nggih, Bapak saking Kapsul Seng nggih dugi mriki. Kok Kapsul Seng kowe nek ngomong koyo piye Mas? Kapolsek. Ka. Pol. Pol. Sek. Sek. Ya, Kapolsek. Kok Kapsul Seng? Kapolsek. Ka. Ka. Pol. Pol. Sek. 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 Kowe marani. Ya iku lah. Ya iya. Wis kendalugi. Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas. Oh nggih. Niki nggih ugi rawuh penggemar Mas Adit. Oh, sinten le? Tebe. Sinten? Kok tebe ki ngendi? Heh. Saking mriko Mas. Pucuk Wetan. Sinten, Mbak? Bapak Haji Ta'ari. Oh, nggih, suara rugi Pak Haji Ta'ari. Nggih, Pak Haji Ta'ari. Ditenggo panggih biasa uwul-uwule nggih. Oh iya. Pak Haji Ta'ari. Ora parah ngono ora parah. Sing arane sanggar seni itu tidak boleh menerima uang saweran. Oh, tidak boleh. Ora kena. Lah nek diparingi pripun? Mboten angsal kudu dibalekke ning uang pembinaan. Oh. Jadi bentuknya uang pembinaan nggih. Uang saweran enggak boleh itu. Oh, enggak boleh. Oke. Okay. Berarti uangnya makai dibina. Kalau dibina nggih. Oh, lah sabar gelap. Nggih. Ya ben yo dibina nggih. Sinten lho panjenengan Mas Sinten Mas? Kula Mas Porot, Mbak. Nggih. Oh, hi. Lah aku wong kok hi. Engko lah porot. Ya ora pati yo. Mboten porot. Mboten. Karo sampean yo lirian paling. Kula kuwatir nek mak porot. Pangapunten bau sakit sanes saking Banyuwangi. Saking pundi le? Saking Solo, Mas. Oh, Solo. Kok kedoman sampean Mas. Ngendikane kok ngendikane alus niku berarti Piai Solo jenengan. Solo, Solo Wesi. Apa? Kok Solo Wesi? Solo niku napa jebres napa pundi kok Solo Wesi? Nah, sing penting ana solone ana wesine kan Solo Wesi, Mbak. Oh, ngoten oh nggih. Lupa gilingan. Iki ngaturi lagu Caping Gunung mereka. Ibu-ibu PKK pundi nggih? Ibu-ibu PKK. Wah, selamat malam. Oh, sing mau pun dari Dukuh Combong. Rombongan ibu-ibu cantik sing pun maringi. Jan rempong bahane mau jan wis jan berasa tenang Mas wis. Nggih sambele. Dadi diujo karo kanca-kanca niku nang tembre kene niku. Aku mau kepene terakhir kare mambune. Wow nggih kompak niku. Kompak. Monggo mriko Caping Gunung. Caping Gunung. Lah, kersane pun regeng Mas Porot mengke jenggleng kalih mencolot. Oh, nek perlu sing sirahe dhisik sing mencolot. Mas. Ya. Sing rasa Mas. Sing rasa Mas. Sing dhuwur. Sing dhuwur. Wong iki wis nang dhuwur kok. Tanggapan 15 juta dhewe kok ya. 15 juta Mas karo tuku nomor. Bocare njenengan kuwi bintang tamu. Ya mboten pareng jane ora entuk. Ora entuk Mas itu dilarang semuanya tapi yo. Wis sampean wis tuku ora? Alhamdulillah Mas. Tapi titip paling wonten. Ya. Moga Mbak Yu
Mbak Yu. Nggih. Santet monggo. Mbak Santi. Mbak Santi. Nggih, nggih, nggih. Santi Bunga Melati Harmawati sepanjang hari mandi di Kali Terawat. Ora ngurus lambemu tanpa kiliwis. Kamu melu sabar bengi. Jenggleng ya. Ora anjrot pemanasan. Oh, nembe pemanasan. Perlu adem. Oh, ngoten nggih. Dadi pertamane lindik-lindik sik. Lindik-lindik sik. Aja langsung. Oh iya. Mari apa, Mas? Parot. Hah? Mari parot. Mari parot. Ya. Aja seru-seru anakmu usul. Kandhani rung-rung dino iki. Apa nek aku timbang padha turu sore. Ono ya. Ya, tapi ya. Nek wis nek aku ngabani jenengan ngono. Nggih, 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 nggih. Yo siap, siap, siap. Nggih. Paham lah. Kompak yo gone sedoyo nggih. Kompak. Apa yo metu? Timbang padha turu. Durung sore dereng. Lah jare engko nek timbang turu sore, kene kon ngomong Kanggo jeda karo turu. Timbang padha turu sore. Iya baleni baleni ya baleni pak timbang padha turu aku durung sore lah kowe kok ora tau sore lah kepriye ora kompak ya ki kompak ora mau kompak kowe yo oh iya ora lah piye kupinge rada maksud iki ngenteni aku sore ngono lho nek sampean nggih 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 ora sida macang yen memacang padahal iki mau tak tinggal ning kono mau bu. Terus ning tikungan betung tak tinggal tak kembuke karo kewan celeng liwat. Lah menu sing tekan iki. Anake jenengan kok ya bagus ya Mas. Kuwi anakmu adimu lek. Iki anake bojoku. Lah kok beda? Kalau kok mau ganteng anakmu timbangane kowe. Lah ya beda wong iki gawene ora karo aku. Oh, lah kok mirip karo sing gender. Bagus e ngono lho maksud kuwi. Aku biar yo bagus, Mas. Oh iya, lah saya kok nang bagus. Lah kok elek saya. Ora duwe bojo anak telu lah kok ding pleot. Iya ya, Mas. Nah iya. Alhamdulillah kok ya anake sampean bagus ya. Bagus alhamdulillah. Pokoknya kok anggar wong tuane ala, ya elek ngono kok ala. Ya anake bagus. Iya. Gus, bagus. Gus. Tangi Gus. Ya. Kowe kok ora tau leren, Gus? Wah, wah. Wow.
sampean. Ya kok ngece? Sampean iki DJ karo pengrawen kok malah gelem iki piye nek cara aku ora trimo le. Oh. Harga dirimu ning endi le? Lah tapi ya tapi guyune beda, Mas. Lah piye guyune? Oh, guyu ki oke, jeneng maksud guyu ki ana oke. Ana guyu seneng. Guyu lucu ana. Guyu ngece ya ana. Lah iki guyune apa guyune? Koyone ngece pancen. Dadi ora lucu ning ngece. Ora lucu ning ngece. Lah, wani ora karo pengrawit saiki? Yo. Wani ora ajar sampean. Yo wani. Lanang coba. Lanang kok ora wani. Wani. Hop hop hop. Hop sik. Koe sing cilik masuk iki. Mitose lek gampang. Nek sing gedhe-gedhe aja. Para perang kok milih musuh. Ga. Yo. Perene, ya. Kok milih? Hah? Kok milih orang madu milih Pak Tanti coba. Pernah kok kene atos. Terus berona kok kayak rada empuk. Jangan orang setia, Mas. Oh, orang maksud... aku seneng kene jangan berpaling rono. Oh. Mbak Payo, Mas Gombes kuwi lho setia. Pokoke ditani sak randane jare. Oh, setia dari dulu. Mau apa iya? Buktine setia apa? Yo. Yo pokoke. Jare kok gombes ya ora karo sapa-sapa setia kabeh. Orang aku gumun karo kowe kok ora sadar-sadar. Maksudnya iki aku semapa to apa piye kok? Ora sadar. Ora. Lah kok bojoke mung selingkuh ngono. Lho, saiki iki ngene iki. Bojo pertama ditetok. Heeh. Wis to, nomor loro, nomor loro diracun. Eh, tak ngene iki. Jare wong dadi manten kuwi seneng. Ya tapi aku seneng. Tapi aja seneng dadi manten. Tapi maksudnya piye? Sing dikarepe kuwi dadi manten kuwi seneng. Kowe aja seneng-seneng dadi manten. Perjuangan iki berat lho. Lah yo jarene dadi manten kuwi seneng aku ya dadi manten terus ben seneng. Ya, aku jebul salah ya, Mas. Dadi manten seneng dadi manten terus bulang-bulang. Sing bulang-bulang ya apa? Duwite, Mas. Bisa duwite, nggih. Apa nih? Iki sing nonton kok tangane do ilang juga. Kok iso le? Ya ngene. Nyala. Ora ilang kademen. Oh, kadung tapi kok tangane do ilang. Iya. Panas udan. Udan panas. Aling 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 aling. Nomor sari juga nih. Koyone bau ditol iki. Polane nek madu karo latihan kuwi njenengan melu wae. Oh, lha kok ora ana SMS. Eh, jamane saiki mbah. Oh. Mbah iki opo? Mbah. Mbah iki opo? W kalih A. Dibaca mbah. Oh, iya iya. Berarti kae sing kaya opo kae perias-priasnya saiki aran rubah nganggo aran anyar yo. Napa? Wo. W O masane apa? Wo. Wo. Iya. Ya kan, Bu. Kuwi bopo? Bopo. Nate
mane aja lali agamane Ilamane jaibongan Mas. Yo cara malah jangan mengga. Mas Morot.